Bila kamu kurang mudun jarane iso. Kurang dek. Bener iso aku. Kurang dek. Bila kamu lewat aku kelingan. Ku bekae. Biyen tak goleren. Anu Bos. Amit. Napa? Iki bocah iki sokoke mati sisih ketoke. Rubuk Semoro. Kita. Kari manis, kurang manis, ambyai kula. Wes ya wes, dong rika mengker sing guna. Asik. Iki band kita, Nduk Cahayu. Maju ke depan, nembang sing enak, nembang karo ya. Oke, Om. Masa Om? Ngawamu ki Mbah Kung gitu. Om, Adik, nembang apa? Nuwun sewu niki diaturi nembang napa nuwun sewu, Mak Cang. Oh, bebas panjenengan ngamur bawasisa. Syukur sing enek jogete gandeng jenengan keahliane nggih beksa. Bocah iki diajarin joget. Boleh seperti itu. Nggih, saged. Oh, dadi iki dipasrahne. Paling suka kamu nembang apa? Wes aku Pak Puh manut. Masa sing mburi nyidam jemblem lho awas iki napa sing langgam-langgam napa sing manut jenengan kula. Manut sampean. Sak kersa panjenengan. Ya sing halus dhisik. Sing halus Gubuk Asmara. Nggih. Selindro nggih. Nggih. Selindro. Napa Lestari mawon, Pak? Engko. Oke. Apa engko? Apa lagu sing paling luawas? Ayang-ayang sesuk tahun ngarep kok. Oke, Gubuk Asmara. Iki ambak ki Sinden Madangkara. Nggih. Ning yo nembang-nembang cara mbiyen yo pinter. Oh, napa? Ning aja diringi, pamane jenengan ngungkrum karo kuwi. Bila kamu iso. Oh, saged. Mu Romai Rama, ramari-mari deh. Mosok lho. Bisa. Bila kamu di sisihku. Bila kamu rasa nadamu lho. Bila kamu kurang mudun jarane iso. Kurang dek. Bener iso aku. Kurang dek. Bila kamu Tak dandanane sik. Rene Bir, kowe aja ngisi-ngisini tak pamer-pamer. Pripun, Pak? Ketoke apik lho. Iya. Bila kamu di sisihku, hati rasa sahdu. Salah. Bisa. Bila kamu. Yo penak lho. Bisa. Bila kamu. Bila kamu Kurang dek. Bila kamu Pak, kamu KDRT lho nang ngono kuwi. susah perkosaan. Sabar. Gregeten aku. Pak. Aku iki lho selendro iki lho. Gubuk Asmara yo. Ya coba Pak. Coba pengen roh aku. Jajal sak Gubuk Asmara. Ya joget sing apik. Dibawani sik. Apa nek? Iki dijajal jogete to, Bos. Siap. Liwat dang tok detang. Jogete ora ngono kuwi. Lah piye nah? Ora ono to, Pak, karo bocah cilik. Liwat aku kelingan. Gubuk kae. Ya, Mas. Biyen tak golen. Tung gentak. Dlong. Tak Dlong. Ya. sing asik. Saya. Oke. Rata dek. Oke. Yen lewat aku kelingan. Apa? Maju mundur. Yen liwat aku kelingan. Oh ya.
Iki lho. Ndang dut. Oh, dute maju. Ah, tak depne lurah sesuk ben nanggap. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak goleren. Anu, Bos. Amit. Napa? Iki bocah iki sekoke mati sisih ketoke. Mosok nemen aja nemen-nemen. Lah kuwi enake, Mas. Lah tapi aja nemen-nemen aja seru-seru ngene aja nemen. Iki ketoke salah pilih iki. Ora sampe kutah kabeh ora kecer iki. Iki lho wong wedok sing gampang salah milih ya wis diadepno lurah penak-penak. Lah kok malah madhep tukang bonang. Iya. Sing alon-alon lho. Alon madhep rono mireng ngono lho. Ayo. Yen liwat aja banter-banter. Yen liwat aku kelingan. Lah yo penakno lho. Heeh. Gubuk kae. Pak saya suwe kok saya ngalih to, Pak. Contoh kolesterol kekadang ngeten iki, Bu. Sik, aku usul entuk ora? Pripun? Lah nggih contoh joget pancen Brigita kelemane nggih joget. Lah terus Sing paling rajanya joget Pinten? malah Mbak Dian iki. Lah iki malah iso iki. Iki. Ah. Iki pancen dembene Lah kok malah kaya dadi ulane toprak Wahyu Manggala to, Bos? kaya toprak. Ngesot. iki mau sik gaya ning asline jogete ya. Jogete sae iki. Kok sanggar bisa. Kula manut jenengan lho nggih. Oh, tenan. Niki pun gledek lho setunggal niki. Lah Niki iya ampun mulai gledek lho. Ngerti. Sanggar napa? Iso iki luwih apik iki. Ya, kowe contonan kaya Mbak Yu ngono lho. Ayo coba, Dek. Sikilmu ndi? Sikilmu lho. Lho iya tapi lho maju rono. Terus sampe nyelentak kuwi. Lah ora mbok omongi sing halus kok. Kendekan, malah kaya anan mentok. Kamban. Sithik ora ono to, Pak. Pak, mulane dinggonke. Kowe aja ora kendekan jogetmu ngene lho, Nduk. Akhir malah kok dadi anak Piye, bebek. Ya dibenakno. Oh, iki rada maju sithik, iki sithik. Nah, tangane. Wis, ora wis opo. Bojomu Kurang ndelok. piye kuwi? Bokonge kurang piye? Ora kurang ki. Wis pas ngono kuwi. Sing tak tadi masuk ngono kae lho. Pak, Ora kurang ya apik wis. masa sakmono gak kurang? Enggak. Kurang ngene kita Ora. Ya, ora gak iso. enak lho. Ayo coba. Iya ya. Iya. Yen liwat aku keling. Loh, ndute kang walik. Walik. Dutmu maju. Tak dendang dut ngono lho. Iya. Tangane wis bener. Ya, bener lah iki. Iki lho, Bos. Latihan Tangane wong wedok lak gelange anyar yo ngene iki. Ape salaman ning ndi yu? Ning ndi? Ngenyek bar disemprotne kuwi ngawur. Oh, alah. Ayo Mas. masa yo mitasi. Yen liwat aku kelingan. Oh iya bener. Heeh. Iki rada apik ya niki. Apa saja? Heeh, bener. Kae. Heeh, bener iki. Ndak. Ambien Timbangane kuwi bener iki. leren. Tung dentak blong tak. Alah. Asik. Lho. Hop. Ngancing. Sik, bro. Aduh, penak banget Mas. Gak kenal arek dingenekne. Gak mandek, Bos. Anu, Guru tari sing sabar. Ora sabar piye nek guru kaya ngene iki murid kaya ngene tak bacok ndase lho. Sampeyan sebagai jiwa pendidik. Sing halus. Iki bojone yang melu rene. Yos ben. Bener. Lah tapi klepet dol. Bojone melu kene kembaranku kae lho. Lah tapi klepet dol ya. Kancane sing ngelu lek kaya ngene iki. Tapi apik to? Apik, tapi kan ngedolen awakmu yu. Sebagai jiwa pendidik kuwi kalau bertutur kata dalam mengajari itu harus halus. Ora iso halus-halusan aku. Wong kaya ngene. Wis gak iso. Monggo. Gak kena, Bos, gak kena iki. Lah kena. Gak kena iki. Lagi saya parah no mau. Lah sapa liyane ora enek lho. Ya Pak dikentek. Bang aja ngawi lho, ngawi murat-marit malah niki. Lagi didian iki Brigita iki. Tak tayub ya, Nduk. Oke. Marit. Ayo. Apa arut. Ya diomongne semonggo para kadang pratangga. Gubuk asmara. Kawiwitan. Arut. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Tak pernah ucap hancur hatinya bersama.
tepat. Duduk Malaysia. Harimau, harimau, harimau. Harimau Malaya.
penak ya, Pak. Apik. Tak percaya ngangge blangkon kuwi puantes lho tak. Lek prei melu madang kara, Cak. Cekok mondol. Kula tak kateni ki mawon.